مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والخيرين من أرض ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العمل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي وجه الرجاء غير منعكس لديك وجه الميزان غير منقلب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين المهديين جعلنا الله وإياكم من عباده الصالحين الفائزين بحرمة النبي الكريم آمين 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 اللهم sanipun para rawuh jamaah sedaya alhamdulillah dan Allah taksih maringi kenikmatan ingkang agung
inggih menika nikmatul iman wa nikmatul Islam. Mugi-mugi mawon kenikmatan kula wau boten uwal boten muncul saking kula panjenengan sedaya pasti sowan wonten ngatanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, intine agama menika leresipun namung kangge nyumerepaken dhateng kula panjenengan sedaya dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang nratoni dhateng jagat menika, ingkang murba wasesa dhateng sedaya makhluk-makhlukipun. Allah ingkang maha welas, Allah ingkang sifatipun asih, Allah ingkang benjing wonten dinten kiamat badhe ngasta dhateng wewengkon agung inggih menika wonten dinten sedaya tiyang nilai zaman kanjeng Nabi Adam ngantos dumugi bagi tiyang sak jagat kiamat. Allah badhe maringi pengadilan dhateng sedaya. Allah badhe nimbang dhateng amalipun sedaya. Ilo boten sanes intinipun kula panjenengan sedaya kedah tansah emut dhateng jejibahan, dhateng kewajiban ingkang sedaya kula wau badhe dados mergi tumuripun pengapunten magfirah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Rumiyin dan kejaman kanjeng Nabi niku nate wonten ingkang nyuwun pirsa dhateng kanjeng Nabi. Maturipun ngaten, mata sa'ah ya Rasulullah, mata minjang menapa as-sa'ah kiamat. Kiamat menika kedadosanipun minjang menapa kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul boten bangsuli jawaban dhateng pitangletan kula wau, namung gantos kanjeng Rasul malah mundhut pirsa, ora kowe kok takon kiamat iku kowe wis duwe sangu apa? Jawabe sahabat sing matur, la syai'a ya Rasulullah illa anni uhibbullaha wa rasulah. Bapak cinta kula rumas boten gadah sangu kangge ngadepi dinten kiamat Gusti Rasul. Tidak minangkung setunggal inggih menika remenipun manah kula dhateng Allah saha dhateng Rasulipun. Boten rumas boten gadah sangu kejawi namung remen demen dhateng Gusti Allah kalih kanjeng Nabi. Menapa kanjeng Gusti Rasul paling dawuh, anta ma'aman ahbabta, awakmu besok bakal bareng karo sing mbok senengi. Bila ngendikanipun ini betul lepas rawinipun Anas bin Malik lan Abbas jadi kok ngati nalika aku ingin jawakan dengan Rasul anta ma'aman ahbabta,
tak rasake ora ana sing gawe seneng bungah atiku wektu kuwi. Kejaba aku krungu gawe Kanjeng Rasul anta ma'aman ahbab. Kowe besok bakal karo wong sing mbok senengi. Mila nek umpamane kula jenengan benjing kiamat kula jenengan kepengin sakit kempal kali Kanjeng Nabi ya kudu duwe rasa seneng. Senenge kudu ngumpuli karo senenge hati lan liyane. Niki nek seneng niku ora iso dibicara. Seneng ya seneng. Seneng niku mboten gadah alasan. Seneng ya seneng. Napa malih memang niku wonten alasane. Sinten sing boten remen kalih Kanjeng Nabi. Niku aliyase tiyang ingkang bodho. Aliyase tiyang ingkang boten semerti. Wong ngono barang apik, ana wong apik, kok nganti hati ora iso seneng iku. Yo aneh. Nah, nung boten nate semerti kok kaya lho. Ora aku tak takon. Wong Jawa iku nek wis muni ana wong nyebutno asmane sijining wali jenenge Syekh Abdul Qadir Jilani. Iku meh kabeh gak ana sing ora ro. Rasane ning ati wis kenal-kenal lho. Yang dapat tawasul ini bagi menikah mirangaken datang cerias sejarah nalika sugenipun tiyang Jawa kok ana wong nyebut asmane sijining wali songo Kanjeng Sunan Kalijaga niku rasane kok nganti orang ngerti ini rasanya aneh. Kenapa kira menangi? Apa kira tahu benar? Boten. Ya mau diceritani ya. Saat ini enten sing santai. Kalau itu gak usah mulutan ya apa zaman Kanjeng Nabi gak ada mulutan. Nah, nek gak diceritakno Kanjeng Nabi itu terus lek ngerti tekonti. Apa ana apa kudu ngerti iki lek mboten nonton ta. Kudune lek diceritakno. Milo nek zaman Kanjeng Nabi itu mboten nonton wong cerita Kanjeng Nabi mana sahabat iku menangi Kanjeng Nabi kok. Nah, kira zaman sak niki rene sampun boten meningi sugengipun Kanjeng Rasul, lajeng sering diceritakno sirah atawi lampah tindakipun supados menika ndadosaken menawi kula panjenengan sedaya semerep dhateng Kanjeng Rasul njur tuwuh rasa seneng lan demen. Nggih. Kula nek ana wong kok ora seneng ngrungokno critane Kanjeng Nabi. Yen pun boten duwe arti yang urip niku. Urip niku boten duwe makna. Wis kaya pitik kaya kebo mawon. Anane mung mangan, ngombe, turu, rapi, duwe anak, pun. Nila kula panjenengan sedaya
supados manah menika saged dipun tuntun kalih Kanjeng Nabi niku srana nggih kudu gelem ngrungokno critane Kanjeng Nabi. Kathah ulama ingkang sami nganggit nyusun napa rangkaian kata ingkang inti lan isinipun nyecaraken dhateng lampah tindakipun Kanjeng Rasul minangka dados utusanipun Allah dipun utus supados nggiyarake agama minangka kanggo dalaning urip mulya mati yo mulya ning akhirat ning donya yo mulya. Allahumma amin. Ora jamaah sedaya kami mulya kados pun kawuhaken dening agama dening Al-Qur'an Kanjeng Nabi minangka contonipun pun mboten usah mikir nemen-nemen mergo urip ning donya ora kaya sing dikarepke. Kepingine duwe omah gedhe, kepingine duwe motor anyar, kepingine duwe sawah ombo, kepingine duwe dadah ombo. Ning ora keturutan yano ya ini uripe marat petean. Ora perkara sing penting bendino kumpul karo Kanjeng Nabi. Sesuk nek mati dipadangi nule Kanjeng Nabi. Sesuk ning akhirat kumpul ning swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Apa biro Gusti Rasul mboten pirsa nek awake kula jenengan sedaya sing do iman iki awake rekoso. Nggih, pun pirsa. Nggih. Nek jamu niku wis sabat to sawetara. Wong kepenak iku lak yo tumibane bar rekoso to. Ana wong ngrasake nek mating sehat niku pergo asale lara dhisik. Nek kaya urung tau lara ngeten iki wis telung sasi lali rasane nikmat. Nikmate waras niku lho. Iki biasa mawon. Mungkin nek mun pilek nek bulet wis kuping butek mripate kocor-kocor. Nek ngoco niku mripate wis ireng karo abang watuk mikil suwengi ora meneng. Awake gemeter wes rasane ra karo-karuan. Bojone dionek-onekke. Anake disentaki. Mergo ngrasake lara sing ora karo-karuan rasane. Binala ana tombo diparingi berkait Kanjeng Nabi. Ombe banyu mawon. Renteng sekosite. Bila ke kalong gedone sesek-sesek wis lunggan. Bisa wong gawa butrek, yo kan ana butrek. Iki lho ana skadon. Iki ana puyer. Iki ana jamu cap-jagu. Apa air mancur. Diombe. Tambah indok mek madu, rasane keringetan. Ro awake. Katane iso melek. Kaya ngene to. Rasane krasa, oh ya Allah, kok nikmate kaya ngene, awakku wis ora kaya wingi. Krasane nikmat iku bar lara. Inna ma'al usri yusra. Keluarga niku mboten kraos kepenak nek ora didhisiki wis donya. Ya wis ana donya rekoso kaya ngene. Biyen kepengen nganggur. Karang ora duwe dhuwit. Di nyawangmu mangan mawon. Anggap ae pakai pluk. Kepengen mangan pelem ora duwe mite. Ana wong udah ora tau ana sing aweh.
kepengin ana wong itu duit kemecer enak karuan ora siji loro diburke ngoso mabur iku 2000 niku nggih pancen nek kasane ra kan dosa sesuatu yang mesti swarga diperintahkan dening Gusti Allah wonten surah Yasin. Fal yawma la tujza kullu nafsin fal yawma la tujza kullu nafsin bima in kanat illa sayyi'atun wahidatan fa inna jami'an ladaina muhdharun fal yawma la tuzlam nafsun wala tujzauna ya Allah wong nek dikon koyo ngene iki fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Besok dinten kiamat niku pun mboten enten wong sing dikani sing capai 10 ya entuk 10, sing capai 100 entuk 100. Mboten enten sing dikurangi. Mboten enten sing dikorupsi. Sedaya tiyang mukmin niku mlebet swarga. Ning swarga niku ukurane sesuai karo ngamali. Sing biyen poso sregep poso niku mangke bintang dadi mlebet swarga ditawani saking pintu atawi lawane wong ahli poso. Sing biyen ahli sedekah nggih mangke ditimbali saking lawan ahli sedekah. Nek swarga nek tas swarga uga mukmin iman. Ning teng mriku niku mangke undak-undakane derajat panggenane nggih dipadakno karo ngamali. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sing dikake maneh Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Wong nek wis mlebu swarga iki wong semene iki sing kere-kere iki to. Sewes mati wis mlebu swarga. Masyaallah. Nah, ya anggur biyen aku sing pengen gak duwe. Tak pangane. Boten ate dilekne. Jakake mboten. Niku mangan terus mboten apa-apa. La yusaddaru dengan hawa la yusifun. Nek dunia niku ana foto-foto nek nyebelih pitik nek pupune nek bojone nek ndase suwi-suwi dodo mentok gegere. Anake sing rodok sedikit mangan ini dipuk nih nyentong nih ngerok kok bisa les nih. Mbak ngomongin, jaga kata tuh Jumat nih. Ini swarga nih bos. Mau sak bledhe. Nah, iki ana duit biyen aku ora tau duwe. Tapi ning kene meh diopo ora ono dodo. Iki yo sing marake aku sok loro iki kowe yo. Ujian teman. Biyen tak senengi. Dosa aku seperti kroso temenan. Pancen kowe sing marake perkara. Aku dionek-enek bojo iki perkara wong iki. Sing arek kurang sing nutuk sing iki lho kowe iki dapurmu. Marake aku tang reso nyaur. Mentol kamu. Mboten semenengake kabeh sakniki niku digoleki mawon. Rupiah gluduk. Rupiah gluduk. Ana wong janduk sik gluduk. Nek nek mati niki ngetundi.
Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Wong sing ning swarga niku bijik fi syughul. Syughul niku sibuk. Fakihun. Nggih. Gesang saka dening senenge urip ning swarga sibuk, seneng. Ngantek-ngantek umpama ana sedulure sing ning neraka niku ora kelingan. Nganti umpama ono pakne sing neraka nggih mboten emut. Nek ngerti emut tak sedih lah. Pak kuning lompo, ya ora sida seneng kok. Niku sapa senenge nyantek ora kok bereling karo kanca, sedulur, wong tuwa, keluarga sing ning neraka. Suweneng pol. Fi syughulin fakihun. Dereng semanten wa azwajuhum في ظلال على الأرائك متكئون. Masya Allah. Alam-alaman karo bojo-bojo ini. Sampai mimpian tantan-tantan ini orang teko-teko temah. Betah meneng dunia rekoso. Boleh mati ketemu aku. Alhamdulillah. Ya nek ngerti kaya ngene ya aku ya wis ora dawa-dawa ae umure. Nek ora ngerti dheweke kaya ngene. Diwasane ora pate tak pikir. Bendina iku mikir iku mergo duwe ae bendina. Ora tau entuk aku. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal ara'ik. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Ing swarga niku sembarang kawisan niku wonten. Malah dingendikaken wa lahum ma yad'un. Lahum ma yad'un niku nek menurut tafsir wonten ingkang nafsiri umpama kepengin durung matur, durung ngecap, durung nembung niku wis kelakon. Aku pengen sate, aku pikirin gelap nih. Ya Allah, sate kok begini semua ini. Lian sate ayam pesing ini. Warung Madura itu aja. Kak pinco erong dulu aja. Dipangan sama gimana peleng giting. Yang sate kok koyong ini. Kalau sate tengeri kon niku mboten marake stroke. Mun mangan sampek iki. Gegeten lah. Yen aku ban godho-godho. Saiki ono sate santai-santai. Masya Allah. Penak wong swarga. Mula dipenendikaken dening Kanjeng Rasul, wong iku nek wong mukmin iku duwe rasa seneng anggone kepengin ketemu kalih Gusti Allah. Lan Gusti Allah ya remen nyambut sowanipun kawula kala wau dhateng Gusti Allah. Yo maksude napa? Apa kira-kira wong swarga niku kudu mati dhisik lho. Nek kudu seneng mbek Gusti Allah serak ketemu Gusti Allah niku maksudnya napa kendali mati ngono. Boten. Wong mukmin niku nek badhe sampun ikhtiar. Sampun dumugi wajibipun ajal. Niku Gusti Allah maringi kabar bunga. Dipun semerepaken tiyang kala wau nalikane sakaratul maut semerepaken panggenanipun benjing teng swarga. Mula ngantos petatipun rohipun yang mukmin. Kaya mboten dijabut ning mencolot dhewe. Mergo selak kepengin dhateng swarga. Mula dipun ngendikaken malih nek roh wong mukmin niku malaikat lek njabut niku kaya ibarate ndudut rambut setunggil saka tepung. Batas tepung, glepung. Pati niku. Niku ndak ono wong njabut rambut kok angel mboten ae. Dadi penak.
Niki wal setiap yang sing ning dunya sregep ibadah tetep imane senajan uripe pas kula monten wong salwangsul ora mboten berarti Gusti Allah mboten kersa kawontenan kula panjenengan. Lah ya wong Islam wis ibadah nang Gusti Allah niku sugih terus sembarang yang duwe sinane arep bodho golek kaya ora kasil. Nek tuku pitik sing kira-kira lancur kok ya ora kelakon. Sana ada cukup itu kuto itu nanti bakar ini tak amplok dewe teh bujuran mana anak orang umat. Nah yo anak sekolah saiki ku sekolah itu larang ngumpul emas titik urunan ya wis dibantu karo negara tapi kok ya ono ae butuhe jare butuh kanggo bangunan gedung bantu bahasane infak gue sik urunan kanggo tuku iki kudu iku kurang-kurangnya dijak rencer ning Bali wah rencer bayar 300.000 urusane nek anakku tak sangoni 10.000 ayo sing kono kadung kapiran kok saiki sing jenengane es sak contong wis ora entuk 10.000 itu 15.000 apa kira-kira nek ora kon ngombe banyu kalen ra yo. Ya Allah. Iki wong kok urip koyo ngene. Iki jenengane arep gawe seneng bojo kok kegelang kalung. Kok ya ora iso kelakon padahal iku ketek kok ringkel gawe ngumpuli wong-wong sing doning sugih kae. Wong sing sugih-sugih kae lha gawene nami roho. Nek dibanding karo aku. Amen isuk mangkat ligo katokan cekak dadi manol. Gotongi beras, gotongi apa sing ning jero karung. Ora tau jerone. Nopo truk ning truk meneh, ning truk meneh. Konyos kringete. Tak ulangi konyos meneh, tak ulangi konyos meneh. Mung perkara betet-betet golek dhuwit ora sepiro. Akhirnya yang tekan mata etan itu burung cukup gawe tuku emas kilo segram mau sak gram sak 500 lami itu duit mau 200 nek kilo cukup gelang karat ngono ya Allah urip kok ngono wis ana Pak Kiai ini ana ijazah malah dari dia bisa ngandake duit. Nek iku kuwi gara-gara rokok iku lho dilinteng-linteng ngono iso dadi duit 50.000. Aku akhire kepentuk. Aku tak dol pedadae pojok lek warisane kok ngene makku. Wis tak dol tak kiyaine kabeh. Akhire diuntal kiyaine. Aku ora entuk apa-apa. Bajingan. Ya Allah, kiai barang kok kaya ngono kelakuane. Iki jagat wis nek kiamat apa piye to. Ya Allah Gusti. Lho, pengenane iki lho. Aku ro Pak Yai ning pengajian. Wis paringi ngaji aku bicara ning wakul dhewe. Iwake akeh dhewe 2 mangkok dhewe. Mine sak mangkok. Satene sak mangkok. Pirang-pirang. Aku gawe kok omah urung mangan apa-apa. Lho Pak Yai niku nyawang ya aku ya mangan ngono kok ya ora nawangi. Ya Allah Pak Yai, Pak Yai saiki koyo gali. Mangan ra nawani banget. Masya Allah, mbok ya takon sithik lek dalam Pak Yai wis mangan. Manang wae malah bareng mbek aku ora pantes. Malah telingo tok ngono maneh. Mbok ya isane kene kok nafsu makane
kaya kebu diobati. Ora ngono. Ya Allah Gusti. Masya Allah. Zaman Kanjeng Nabi niku seminggu niku dahar dari kantenan kata. Kadang boten. Saya dulu waktu Jalan niku nakes di lukan niku. Sampun kita dikantinten boten dahar. Ada yang niku ngaturi bungkusan sekul. Badhe dipun dahar niku malah wonten layang nginggil niku dawah. Maksud diwaos niku innama ju'ilatis syahwatu lidwafa ibadi liyasta'inu biha 'ala ta'at wa ammal adhya'u fama lahumus syahawat. Nek wong nafsu makan, nafsu mangan, nafsu dunya itu lak kanggone wong-wong sing atine imane sik lemah. Sementara kanggo leren cek seneng mangan, seneng dunya. Ben kanggo sangu nguwake ati meneh dan ibadah. Nek wong kuat iku wis ora duwe nafsu syahwat meneh. Ora ditilang. Wis ngono gak sida mangan aku. Wong saiki niku mboten. Kula niku nglampahi piyambak. Kula niku timbang pengajian ngono lho, mulai kok sangune rada kalong. Tuh aneh kula hitung di loro. Songo. Tak bengkek to. Kula sok suwun iki mesti dikorupsi karo sing aweh manusia. Iki sapa tomake kula ta. Jangan mbok yo apa ae ditompo ngono ae. Mbok iku ilang mbok juga mbok pancen dikorupsi karo sing nampakne gak penting. Dasar ki Bali yo mesti dikorupsi. Ngaware kok takon. Iki genepe 1000 kok 100. Insyaallah. Bila corona wong sama sedaya kan ngono. Bon, asine dhewe jeneng ora sah ronge. Ya urip pas-pasan sing penting kena kanggo ibadah awake waras. Alhamdulillah. Umpamane suci ning loro di rumah sakit mriki selang kotane selang mburi ana selang nek adus di sipine karo perawate mangan ditulang penak nggih penak mangan dhewe dari bubur wis ora karuan nek koyo ngoten niku nek makakno Yasin ae. Gusti Rasul dawuh nek kowe ngadepi wong sakaratul maut kon mau surat Yasin. Sebab surat Yasin niku madani kubur. Lho, ngoten niku mangke surat Yasin apa dadi balon terus mangke caket murup ten niku Pak Dai. Utekmu ini kakek duit malah. Wes, wong nek agek sakaratul maut niku nyap-nyapan pikirane piang-piang keringet dimblobos sak jagung-jagung. Atine lap-lapan nyawa wis munggah medhit. Niku wis ora iling werna-werna, ilinge dosane ya mono ngantek yamin. Engko ketompo ora ning swarga, niki sing dipikir. Ngantek diwacana Yasin dhek iku rumus senajan ora iso nyawuri ora iso nira kene atine niku keseniran. Nalikane ayat per ayat niki diwaos kali tiyang sing maos niki. Dadekno mangan niku sadar kados mapan wonten niki pril wonten ing lepen ngeli karo irine. Waosan ayat surat Yasin sing nyritakno akhirat, nyritakno wong sing kudu manut maring Gusti Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Niki ati niki senajan boten sakit nerok kemali niku ning ati niki ngira.
yang sing nabi sakar dituntun kali ini. Maka diceritakan swarga, diceritakan neraka. Wantazur yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Apa durung tak nek weruh to nek awakmu iku mesti ngawulonan Gusti Allah. Kok malah ngawulonan setan yang ono yang ini selamasmu urip. Pirang-pirang ceritanya setan iku nyasar ke wong. Apa kurang kelingan, apa kurang mikir-mikir. Nek mbok ngeten iki wong sing nembisakan ngono, kaget ngowahi aku. Atine saya imane kanten. Imane saya mantep. Akhirnya apa? Dituntun kali anake. La ilaha illallah. Senajan betul dicapai ning atine. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nek bukan mengerti mesti ketika berganti Nabi Muhammad fi akhir kalam la ilaha illallah dakhala jannah. Ini dituntut. Berkau menghormati ini kupir tidak ada bernomor. Isai kilingan. Sawai sing kono, dadai sing kono, gawiane sing durung rampung. Hawane niku sing mikir dunya mawon. Lah aku muni jake duit nang kono. Aja mbok sikok yo. Sesuk nek aku mari latangku kelencer ning Surabaya. Ya Allah Gusti, wong nyawa wis tekan borokan kok eling Surabaya. Diwacana Yasin ben eling Gusti Allah, nuntun ati dalane nuju iman husnul khotimah. Mula nek umpamane ngadepi wong sing kek iki dene kuboten usah bingung, dituntun mawon. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Usul khotimah. Nek ngeten mun mancing ya baik. Digantuk ganjaran dengan ngamali, walas dengan ngamali, Allahumma. Pun tujuan ini betul saksi pun. Ini umpamanya golek tamu, betul apa-apa. Ini ngojo ngantek abot hati ini. Ojo ngebot di dunia, nalikane dunia ini betul kasil diolehi. Atau pun dumugi, pun kasil diolehi, ini hilang wonten-wonten. Bekerja kejagas. Ya Allah, lindungi niku minangka perjalanan menuju datang akhirat. Ya ana kanca sing ngeterno ati nang Gusti Allah dicoba nek Kanjeng Nabi. Kula niku kadang kami sini ngemot-emot sejarah uripe kula wit alit. Aku zaman semono ngantek semono. Aku kemantil karo kanca. Wis nek umpamane mulai ditangisi. Nek urung teko tak arep tak kon goleki. Keteman tak rasake. Nyatanya orang-orang kanca siji sing iso ngancani hatiku. Masya Allah. Saiki dalane mungkar derek Kanjeng Nabi. Muga-muga nganti mati
Suwana Gusti Allah minjing wonten ing dinten akhir Allahumma amin. Ora usah digundali aja meneh kok donya, aja meneh kok bojo anak, aja meneh kok kanca tangga. Donya iki sisan ora usah digundali. Ngantek mengko kudu kok tinggalke. Asal ora ngantek uang saking Kanjeng. Saat ini mungkin kula mboten saged matur kados pundi. Kawontenan tiyang ingkang tansah gondelan nek Kanjeng Nabi. Benjing panjenengan kadhen. Namung mantuk-mantuk kaya ngene. Bulane nikmat lan kepenake urip derek Kanjeng. Yo mboten sisa. Tebih-tebih anggenipun mikir dulu. Mungkin tidak malah stres, mungkin tidak malah stroke, mungkin tidak malah sakit, noporan sakit dulu deh. Insyaallah, kula panjenengan sedaya mugi-mugi sedaya niki sakit derek Kanjeng Nabi. Sedaya bagian wonten ing swarga Allahumma. Bidawamil ma'rifati akhim liqa'ana bihadratika ilahana ya ilahana. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim mone umpamane nyekolahne anak-anak waya sekolah gak duwe raket ora sak sekolah. Kamu ora duwe me opo? Ora sak sekolah. Rupiah kok mboten sekolah. Ya ora apa-apa. Apa kira-kira wong sekolah itu mesti kepenake. Pirang-pirang lho wong do lulusan nyatane sak prene do dulu. Itu gawe kok. Ora sak sekolah, wong ora duwe. Lanjut itu diulangi, diretekno Kanjeng Nabi, dicegakno atine nang Kanjeng Nabi, selamat dunia akhirat. Diulang diajari sembahyang, diulang diajari sabar, diulang diajari syukur, diulang diajari nerimo. Pun niku selamat dunia akhirat. Bodolke sawah lagati anak ning sekolah, ngantek ning perguruan tinggi, ngantek dadi apa meneh, durung karuan. Dodo mulih kunjung karo kowe. Aja meneh kok banting sak ujung. Fatihah ora tekan. Dasar mau panjenengan ora tau dikenalke mek Kanjeng Nabi. Ngantek ora ngerti. Wong tuane kaya apa? Dikabari kowe kok ora mulih tolele. Lah napa, Mak? Aku lara ya wis bayae wong tuwa ya. Aku rusak libur kok. Gaweane senumpuk-numpuk. Lah kok ya ora iso njaluk libur sedina para dina to. Wah, eman-eman, Pak. Aku mulai ya ora kok njuk sampean ya mari ya ora kok. Wong aku ora dokter. Engko ora ya mari dhewe to. Nek dikabari kan nopo mae mati. Mau mati. Wis kono goleke ulas kono mulai tangane tangga kono pathokane ketoke wit kae. Wis gampang. Ora gate tak uruni. Tapi ora mulai. Lah napa mulai? Aku mulai ora iso urip make kok. Iki lho nek nyekolahke tak dadan tak sawan tak omah, jeneng tak ati tak kandhani. Itu kula niku mboten gelo. Mergo jaman semonten niku kula mboten kopen ning cilikane niku. Wong jaman semonten niku wong sekolah niku nggih lompo. Kula ngantek mboten tamat SD.
Jadi SD ini belum betul dijajah. Kalau niku nek nyalon DPR, nyalon presiden bener sakit kalau betul dijajah icat. Kula mondok keranten nggih mboten bisa sanune niku anggar setengah bulan kelas. Akhirnya kula ngebrek dari tangga kanca niku. Nek nunggoni nek wong libat ngeten iki. Mun wis mate ditawani. Mangga ngene ndablek mawon kula melu. Kula sasi bantuk kula. Mboten sekolah, mboten mondok. Akhirnya menjelang akhiripun simbok kula sanjang kali ponaan niku. Pripun? Munif pinter mbek aku. Boleh kula mboten gelem. Aku gak jadi profesor, wis ora dadi sapa ae, ora dadi direktur, apa meneh dadi presiden. Wis aku simbok iku lega mbek aku, wis iku ngumpuli jagat sak isine. Allahumma amin. Nek ana diragati monggo mboten napa-napa. Nek gak ana aja maksa. Wong kepenak iku sing kagungan Gusti. Ora kurang jalan Gusti Allah ngepenakne wong senajan kurang syarate. Gusti nalika ning ngaos ten mriki pas kula aturi pengaosan bikak pengaosan timis Kliwon. Taunipun kula sukai. Gusti niku serius. Sing mantep mawon nggih kalih Gusti Allah. Gusti Allah niku mboten kurang jalan nek gawe kepenak wong niku. Yang Jawa Timur niku wonten tukang becak. Nek piyambake niku kepengin lunga kaji. Lho tukang becak niku sedinten niku namung asal pinten ta. Padahal ragate kaji jaman semonten niku 9 juta. Lho lek ngumpulno iku nek umpama dicelengi 100-200 terus pirang tahun mongko wong wis tuwa. Lah kan mati ya durung lakon. Nek diitung-itung. Ning sama pengine nemen nyuwun Gusti Allah, ya sepanjangnya lagi 100 kuwi. Diitung-itung dibuka ya urung entuk wong pancen wong tukang becak. Ning mergo Gusti Allah menjen melas ning wong iki kepengine nemen iso suwanang Gusti Allah nang Baitul Haram. Delalah wong iki ditabrak bis. Ning ora mati. Akhirnya dicoba ning rumah sakit. Ditambahno karo sing duwe bis, ditani karo sing duwe bis. Mbah, mbok sekeco. Ya kaya ngene iki. Jenengan nek mari mangke pengen apa, Mbah? Aku pengen lunga kaji. Mari temenan dikajekke karo sing duwe bis. Kula sapa sing pengen kaji iki? Tak berakno bis ae. Jadi sing penting niyatul mukmin khairan min amalihi. Niat tok niku mun sae. Biyen niku wonten kiai. Ya baikun lono. Liwat wonten ing negari yang nembe paceklik. Yang kata pecah injang sonten dari kubur pun pecah dan terus mau. Tapi mbak itu mbak kiai ini sumber pasir ingkang numpuk-numpuk teng kene padang pasir niku gerai tengah Allah kok umpama pasir iki dadi gandum tak sedekahke karo wong sak negara kae. Akhire tak kiai iki pikantuk dawuh saking Gusti Allah nek yang nek pun diparingi ganjaran kaya ganjaran sedekah gandum sing tidak sedekah wong sana goro. Jadi umpamane sampeyan niku lho lakon kaji niku wis duwe niat kepen kaji. Insyaallah pun diganjar kaji. Nek pancen ora duwe sangu. Allahumma amin.
Lo ya ngono kok ngandani bojone. Aku ki dong iki wis kepengin nukokke gelang kowe, Mbak. Ning urung duwe sane. Jadi aku wis lu ganjaran nukokke gelang kowe. Alhamdulillah. Gue dibalas kowe. Aku ki wis niat masak, Pakmu. Nanti aku wegah. Wis kono kali nang modal karepmu. Ilo sing penting lo ati mawon. Urip niki uga sing penting duwe ati niku nrimo poin ning niku selesai mboten urusan. Wong ibadah niku ampun gadah raos. Nek ibadah wis sakmene terus eling ganjarane sakmene. Terus sesuk tak tagih. Ning kono ni ampun. Ibadah iku lho jenengan selawat saya urip gawe bayar nikmati Gusti Allah sing diparingake teng kula panjenengan. Sak nikmat kon dereng kurup. Nek kula terus sembahyang niku niat nyukuri dhateng nikmati Gusti Allah. Gusti Allah dawuh wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Nek kula jenengan itu ngetokno syukur nikmate Gusti Allah sing mun diparingke niki insyaallah Gusti Allah nambah berkah kathah. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya kang ndonga jaman sakniki kata ruwet, kata perkara, kata beda. Pancen itu menjadi menjadi lampai tiang kesan teng donya. Zaman sakniki niku dokter mboten kok kados zaman rumiyin. Kula niku nek sakit rumiyin niku dokter dateng Semarang teng Halmahera. Meranggen mboten enten dokter. Enten mantri suntik niku tunggal. Wong mun tuwu niku nek diparani mboten purun. Aku wis tuwa, aku ora sanggup nek mlaku mrono. Wong nggon-nggone adoh, mlakune pentong setengah jempol. Saniki dokter belara, rumah sakit pinten-pinten niku nggih kebak sedaya. Wonten pasien menolak pasien dan tidak ada kamar, Pak. Dokter niku nggih di sekolah ning malih wonten sing spesialis jantung, spesialis saraf, spesialis nopo malih niku nggih pinter. Ning wong loro niku mboten kalong. Indonesia niku lha wit mula jaman semono wis iso nyambut gawe sithik-sithik utang negara liya. Nek saprene wis akeh wong pinter ekonomi, wong ahli ekonomi niku pinter ditata. Sekolah ini kurang wonten jurusan ekonomi ngoten to. Lho niku lho wong pinter-pinter kata soal ekonomi. Nek isih kere per Juni negara niku utang 3.000 pintenan 100 triliun. Menurut jajan niku triliun niku napa to? Ya srawudeng. 100.000 karo gambare kok. Nggak seperti ini saya kata zaman Pak Anton itu dionek-onek wong negara ini dibangun karo hutang. Nggak seperti ini hutangnya orang kesaur. Menurut saya kurang pinter apa? Nek ngomong niku wis kaya malaikat niku. Nek TV niku to nek ana IRC niku Karni Ilyas niku profesor, pakar. Apa maneh? Walah, berat. Lah kula niku gumun. Lha nek karo kaya ngene wong wis pinter-pinter ngono, kuwi cek pere iki jeneng-jeneng piye. Ya Allah Gusti. Kula nyuwun kesang berkah istiqomah panjang umur sekebnikmatan Bina'inal husnul khatimah. Amin ya Allah.
sakniki niku pengajian mboten kados mbiyen. Zaman riyen niku kula nek ngunjungi pengajian ngantos dibuki ungaran niku melampas. Ning Penawangan niku melampas. Sangka wong niku langka wong ngaji. Lho sakniki niku wong do pinter ngaji kabeh. Kiai lu nganti antri kepengin iso ngaji. Ning TV niku lho pinter-pinter ustaz. Lho kok zaman sakniki niku kuali tambah kumbrukan. Wong tatoan ning dalan niku tambah warna-warna. Mboten ning tatoan iki sik ditindih disumpeli pralon kuwi. Kula niku yo bingung maksude piye. Kula mboten sering mboten kula takon maksude piye. Kula nek mboten ketemu. Wis ora sembahyang, wis ora kaiki kumpul lanang wedok ora karu-karuan. Lho, kiai sak duwe. Kuali wis tambah sekali kados. Wis enten polisi, wis enten kejaksaan, wis ana mahkamah pengadilan. Lho iku wong salah iku yo sing mludrah. Ngantek dibentuk KPK, ben wong do wedi korupsi. Lho tambah pirang-pirang. Wana anggota DPR, wana bupati, wana gubernur lah. Ya Allah Gusti. Oh, nek ngono, pancen donya kuwi nggone reget. Kau ono donya resik. Wis nek kaya ngono kudu resik atine wae insyaallah selamat Allahumma. Amin. Diu kaya ngopo. Mboten badhe tawas perkawis niku. Pak Jokowi jadi presiden. Tandang gawe pinten-pinten pekerjaan sing warna-warna. Sing wong kepengin ning rumah sakit berobat kei kartu sehat. Sing kepengin sekolah kei kartu perintah. Oh, lagi sik goblok kabeh. Wis loro kabeh. Lho yen ana mriki niku sedina niku nek telu mati lho. Lho. Niku pecah, napa mati? Desa. Lho, isih ana ngono to saiki. Ini pecah mana ya? Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sak negara niki nek sampeyan ade golek nggon sing paling ayem ning kono. Niku ning kuburan. Ana wong pirang-pirang ning kono sing manggon awit jaman semono nganti semene ning ora tau rame kekiran. Ora tau padudon ning bengi sepi ning lengi sing ana wong Malang karo jangkrik sing muni. Paling ayem niku. Kalau sampai nak bingung, orang dia duit, mulai diperengut, terus neng kuburan. Wadur kalau seneng kubur. Dulu wis nanti walah tokang uripku kok kaya ngene. Uripku ora tau beneran, tak wae sak mene jane kurang sak mono. Wis tak turuti yo ijek kurang beneran. Dijawab terjure. Ya wis tadi kowe ning kene karo aku. Alhamdulillah. Ora ono wong sing main itu. Allahumma. Kulo niku tau adul kok. Kulo niku jarang. Tenggene mbah Ki Ageng Selomane. Penggene Wonosobo niku ngereng-ngereng. Wah, penting mboten kanten-kanten. Kula niku gak susah mbok perkara apa ke lali aku paling urusan utang niku. Kula niku adul-adul karo nangis. Pripun Mbah kula niku dadi pondok ora tau bentah. Niki pun kula sawur niku lho utang mani. Kula ngantar isi Mbah. Niku dilalah kok ono
wong muni-muni mboyo mbae sing ning kono apa pancen wong buriku ora ngerti apa berarti. Muni ngene. Ya wis nek wis dileh urip ning kene mbek aku. Mate aku. Ya Gusti. Nggih. Muga-muga mawon sing penting atine aja lali nek Kanjeng. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.